Tukang shot itu loh silian di mana? Tepe hati kerja kelunto. Iya kaki Mas Omeng. Selamat malam, selamat sore Mas Omeng yang ada di Malaysia. Tepe hati kerja kelunto. Dengan tadi barang aku wis kebacut tresno lah aku piye sliramu sing kebat ana mata yen wangi rapi sutero apa bisa aku nyandeng seliramu dua ayu dade papujanku tolong orang rasa kangen atiku nganggo manisan tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu piye mlebu pikiranku tukang sone ya tambah kangen ning ati iki waduh tangi turu malampun kadang tanpa lamun nanging aku ningkatipun mata cepet kabeh golek nombor kadang suruh tanpa bagimu aku lali tenan nyatane ora kelingan mau pengen ngopo aku juga tidak paham ayo nerong tuwane kok aku gampang lali awak teles kabeh apa aku jebur kali mek gedang rudo silang memet manto-manto tak kira damretan jebur pite podong loro liwas aku joget-joget goyanganku kloket-kloket ora wani ngelek aku sangu ayam penyet aduh gedang lodok tok gedang lodok aduh gedang lodok gedang lodok gedang lodok tok gedang lodok
juga tidak paham kaya elong tua ning aku kempang lali Lali, awak teles kabeh apa aku jebur kali epek gedang kruk sirap pemet matok tak kira dangdutan jebul pinek padha kuruk tiwas aku joget loket goyanganku ora wani ngelek sawayam penyet aduh gedang ludok tok gedang ludok tok gedang ludok gedang ludok gedang ludok